Yo, wiwit makani. Pakan. Ya. Kowe iki dalang apa sengkune nggih? Arep tiba pakan roti sakne mbok uncalke rene kabeh. Wong urip wis digoleki sandang karo pangan. Sandangan wis ngenggo. Lah ning pangan iki suwan-suwan iki wong membutuhkan gizi. Ning nek wis cukup lah ya ora perlu berlebihan to jane iki. Lah wis mangan. Tanganmu iso urung mau. Wong resikan to ya. Arep resikane. Coba saniki nyoba Mbak Rizky. Mbak Rizky makani. Nirake, ayo. Wah. Manuke medhep rono kok ngerti Rizky. Pakan. Ya Mbak Rizky. Pakan. Pakan. Mau njajak mangan bakso aku. Pakan. Pakan. Apa? Apa? Manggunge kan gandang mangan lombok iki. Gandang piye? Ngawur ya. Pakan. Pakan. Kan pakan. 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 Pakan pakan. Ya. Pakan ono. Mas Bagong. Lho malah melet ngece tak tahu apa lho. Pirotine urung kalu kok dikira ngece.